Nggih. salah satu gudang. Gudang itu gudang kertas. Jadi itu ternyata sebetulnya nggih, yang sadean itu kadang-kadang boten pandang bulu. Al-Qur'an pun disade teng barang-barang bekas niku. Lah, itu sebagai umat Kanjeng Nabi Muhammad nopo tindakane padahal itu klepak-klepak. Padahal Al-Qur'an itu. Nggih lek niku enten namine tiyang-tiyang sadean nggih. Menawi disengaja menawi mboten nggih menawi boleh pun mboten kanggo sampai katut ditimbangaken ngoten nggih. Lek panjenengan semerap krana panjenengan iki nggih termasuk tiyang ingkang iman panjenengan. Lek panjenengan mboten iman mboten ngreken alah gak ngurus ngono. Kan ngoten nah. Tapi enten keimanan di dalam diri niki wau digerakkan datang Allah untuk memikirkan niku. Nggih sampean lebetaken ten plastik ngoten mawon. Lah niku sing bekas-bekas Al-Qur'an niku wau sampean kumpulaken lebetaken niku mawon mboten napa-napa lek ngoten. Lah niku niku tandhaipun panjenengan diparingi perhatian ten Allah nggih tandha enten keimanane panjenengan sing lebih tinggi malih ngoten. Lek mboten iman, mboten kiraken reken masih klemprak-klemprakan masih napa. Nah niku nggih. Nggih, alhamdulillahirabbil alamin panjenengan termasuk pun di napa nggih? Pun disopoh dateng Allah nggih melalui Al-Qur'an niku wau disopoh dateng Allah mboten diceluk jenenge mboten mboten. Nggih termasuk niku wae. Ilmune ngoten. Allah contoh carae nyopoh makhluk sing iman kathah. Moko panjenengan perhatian nggih sampeyan lebotaken dan plastik-plastik sampeyan singgakaken. Nggih, alhamdulillah. Napa malih? Sampun. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.